Nyawa masuknya anggung umreng Allah sajaku daluhurake lawan hati kang bunga sawase sinongumu daguci lawan asmo daguci lawan asmo. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu wagi sekawan Oktober 2024. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer sing sabar, sing sabar. Para adi yuswa, sabar sareh temtu mboten gampil. Menapa malih sampun lami nenggo nanging dereng mawujud tamtu sangsaya tipis raos sabar raos sareh malah keporo saged ical ing pengajeng-ngajeng. Kalih Petrus 3 ayat 9 ngendika, Pangeran ora mblenjani janjine senajan ana sakweneng wong kang ngarani mblenjani nanging panjenengane nyabari kuwi sebab karsani aja nganti ana wong kang nemu bilahi nanging supaya kabeh wong padha bali sarta mratobat. Wausan kita ngajak amri kita sareh lan kenceng ing pengajeng-ajeng nenggo rawuhipun Gusti ingkang kaping kalih senadyan rawuhipun ketingal boten enggal rawuh. Sedaya kaemutaken amrih boten kablintuk dening piwulang nasar para nabi bilang piwulang ingkang nasaraken ingkang dadosaken kapitadosan kita nglokro nanging pasamuan kedah tetep ngencengaken kapitadosanipun dhateng prasetyanipun Gusti bilih Gusti badhe rawuh ing wekdalipun. Para adi yuswa ing kauntenan sakmangki raos sareh sangsaya tipis boten saged nenggo ingkang boten dereng tamtu utawi angel nyepengi bab ingkang dereng wonten kasunyatanipun. Lumantar renungan padintenan adi yuswa ing dinten punika kita kaemutaken bilih Gusti nggadahi wekdalipun kangge sedayanipun. Milanipun kita kaberek amri purun nenggo lan sareh saben pambudidaya pengajeng-ajeng lan pandonga ingkang kita lampahi nggadahi wekdalipun. Kita kaberek boten ceklek ing ati lan tetep kedah sabar, tetep nggadahi pengajeng-ajeng awit badhe mawujud ing wekdalipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepimut amri kawula tetep sareh nalika nenggo menapa kemawon kalebet nenggo rawuh paduka. Monggo paduka ingkang berek manah kawula matemah kawula tansah ngrembakaaken kapitadosan ing saklampah gesang kawula. Mirunggan kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi lan kawula pitados ing sadengah kawontenan para adi yuswa lan anak putu kawula tansah rineksa binerkahan dening paduka. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing kemenjing Ibu Warsini ingkang nembe kritis lan larenipun Yohanes ingkang nembe nandhang sakit. Kawula ugi masrahaken Bapak Joko Suranto ingkang dasamege ugi nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Priyatmadi ing KKJ Pamong Utomo. Kawula pasrahaken warga KKJ Sragen Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih. Monggo Gusti paduka ingkang melasi
lan paring bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko, Ibu Eni Rus Pramujiani, Ibu Katarina Indah wonten ing GKJ Sedayu ingkang ugi nembe nandhang sakit, lan kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Magelang, Bapak Wilin Jumairi, Bapak Mangku, Mbak Cilik, Bapak Budi Wikanto. Kawulipun sedherek kawula ing GKJ Antp Andum Tresno Agape Salatiga, kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Krapyak, sedherek Setianti. Ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Micen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing GKJ Bugeran. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Mekaten ugi ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Helmi Saputro, Ibu Tugiani Sunarto, Ibu Tati. Ing GKJ Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing GKJ Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing GKJ Witropodo Sidoarjo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing GKJ Semarang Barat, Ibu Linis Topo. Ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Ing GKJ Trangkil, Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Apri ing GKJ Canden, Ibu Warsi ing Kemencing. Wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing GKJ Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasabat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.